Upacara nyadran utawi upacara sedekah bumi menika pinangka adat istiadat ingkang sampun rinipta rinakit dening para sesepuh kawit jaman duk rumuhu. Mila babagan menika pinangka rites utawi upacara adat ingkang kedah dipun uri-uri. Pinangka raos hormat marang bumi ingkang sampun paring ulu wektu kagem sandang ugi kagem pangan uga papan. Ing kalodhangan punika kula badhe njlentrehake salah satunggaling adicara nyadran wonten ing Desa Gayam, Kecamatan Gayam, Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur. Adicara punika dipunleksanani wonten punden desa. Tumapak punden menika mapan wonten makam utawi makamipun para leluhur. Makam punika inggih campur sami kalian makamipun para warga masyarakat. Pramila adat ingkang dipun lampahi inggih menika kintun dongak marang leluhur ugi marang ahli kubur. Saben setunggal warsa sepindhah, adicara menika inggih nggelar kawujudan kesenian wayang. Wayang punika beneh kalewan ringgit purwa. Ringgit punika dipun wastani wayang krucil. Wayang krucil punika wayang ingkang adat kadamel saking kayu. Cariyosipun nglampahaken duk nalikane jaman Panji ugi jaman madya. Pramila bab menika kedah dipun uri-uri pinangka kagem anyambung sesrawungan antaranipun para warga masyarakat antaraning para pamung desa dalah para warga.